Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya diriwayataken Opo anal Hasan As-Basri temen sautune Hasan As-Basri. Ruwaya diriwayataken opo anal Hasan Al-Basri temen sautune Hasan Al-Basri. Wafar Kodan lan Kiai Farkot. Wafar Kodan lan Kiai Farkot. Iku ijtama'a kumpul sapa Hasan Basri lan Farkot. Iku ijtama'a kumpul sapa Hasan Basri lan Farkot ala walimatin ing atase suwiji walimah. Ing atase suwiji walimah. Fal Hasanu mongko te Hasan iku alimun alim. Alim. Wa Farqatun utawi Kiai Farqat iku abidun ahli ibadah. Wa Farqatun utawi Farqat iku abidun ahli ibadah. Dadi wong ahli ibadah karo wong ahli alim ketemu, nah ngoten, ketemu. Hasan Basri alim, Farqat ahli ibadah. Ketemu ning suatu pesta walimah. Wa fil walimati lan iku ing dalem walimah. Wa fil walimati lan iku ing dalem walimah. Sohafu dzabin utawi piring mas. Wa fidotilan seloko. Fiha iku tetep ing dalam sohaf al khosifu utawi jenang kurma. Ngoten. Al khosifu utawi jenang kurma. Wa utawi khosif iku jumlatun golongan minatamri saking kurma. Amal Hasanu anapun utawi Hasan. Amal Hasanu anapun utawi Hasan iku fajalisa moko lungguh sapa Hasan. Iku fajalasa moko lungguh sapa Hasan ala tuami ing atase panganan. Ala tuami ing atase panganan. Wa ma farqadun lan anapun utawi Kiai Farqat. Lan ana pun taike Farqat iku fatazala mongko ngedoi sapa Farqat. Nah, iku fatazala mongko ngedoi sapa Farqat. Lek Hasan Basri lingguh ning sandinge panganan kemah tapi Farqate ngalih. Fajala mongko tumandang sapa Hasanu Hasan. Iku ya khudhu ngalap sapa Hasan. Fajala mongko tumandang sapa Hasanu Hasan iku ya khudhu ngalap sapa Hasan. Al khosifa ing jenang kurma. Al khosifa ing jenang kurma. Yufarihu kang ngesoaken sapa Hasan ing khosif. Yufarihu kang ngesoaken sapa Hasan nggih king khosif. Minas suhfati saking piring sing teko mas mau. Minas suhfati saking piring. Wa yad'uhu lan nyelehaken sapa Hasan ing khosif. Lan nyelehaken sapa Hasan ing khosif diselaken al khubzi ing atase roti. Direka berarti ngoten nggih, direka. Nah, direka karo Hasan bisa kan kayak tok mangan ning piring mas kan itu direka. Nah, jadi
jenang sing ning adah piring masmu disokne ning roti ngoten nggih. Dadi lek mangane disokne roti, disokne roti ngoten. Disokne dhisik ngoten. Direka. Dadi njiko ora langsung ning jenenge piring saka mas mboten, tapi disokne dhisik ning roti ngoten. Al khubzi ngatasi roti. Sawise ngoten wayakulan mang dahar sapa Hasan. Lan dahar sapa Hasan. Sawise disone ning roti terus lagi jenange didahar sing ora entuk kan langsung teko piring ki mang gitu. Ngunjuk teko piring utawa dahar teko piring sing langsung gak oleh. Tapi lek direka disone dhisik ning roti berarti kan mangane kan ora juga teko piring gak tapi kan ning roti ki mang bareng roti ki mau. Wayakuna mangan sapa dahar sapa Hasan. Sumatafata mongko noleh sapa Hasan. Sumatafata mongko noleh sapa Hasan. Wa qala lan ngucap sapa Hasan. Lan ngucap sapa Hasan. Ya furikut. Ya furikut he Kiai Furik, iki farkot saja ngoten. Furikut. Kok niki furikut ngoten nggih. Ya furikut he Kiai Furikut. Halasonata mbok yo agawe sapa sira. Lah sing ahli ibadah ngoten. Kalau Hasan halasonata mbok yo agawe sapa sira hakada ing iki nika yufarihu ngoten. Karena ahli ibadah kan moh to mangan langsung ke gelas ke piring mas kemoh. Terus ngoten karo sinten karo Hasan ngoten Kiai Furikut lakukan apa yang saya lakukan, apa yang telah aku lakukan. Gak kan gagal mangan to. Sono nang roti terus dipangan ngoten. Halasonata mbok yo agawe sapa sira hakada ing mengko yufarihuhu niku. Faro amaka nekotaken sapa Hasan wa Hasan. Faro amaka nekotaken sapa Hasan wa Hasan en ana tafrigo ing temen setune ngesokaken. An-naftagiro ing temen setune ngesokaken iku laisa ora napa tafrik ngoten. Iku laisa ora napa tafrik, ora ana iku istimalan nganggo ngoten. Iku istimalan nganggo bal izalatun balik iku ngilangi ngoten. Bal izalatun balik iku ngilangi lil mungkari maring kemungkaran. Bal izalatun balik iku ngilangi lil mungkari maring kemungkaran. Fajama'a mongko nuli ngumpulaken sapa Hasan. Fajama'a mongko ngumpulaken sapa Hasan bifikihi kelawan ilmu fikih Hasan. Bifiki kelawan ilmu fikih Hasan. Bifiki kelawan ilmu fikih Hasan. Sanatal walimati endlem taune walimah. Endlem taune walimah. Bil akli kelawan mangan. Bil akli kelawan mangan wajab rikol bidailan bagusi atine wong kang ngundang. Wajab rikol bidailan bagusi atine wong kang ngundang. Oh ngoten, mboten sunah, mboten sanah, mboten sunah nggih, sunah. Nggih mboten sanah mboten. Baina sunatil walimati dalam antarane sunai walimah ngoten lho. Sunah tidak lampahi Kanjeng Nabi, sunah, mboten sanah mboten nggih, sunah. Nggih. Dalam antarane sunai walimah bil akli kelawan mangan kan sunah to. Dadi tamu sing dijamu teng ngriku kan sunah. Lek dijamu walimah kan sunah dahar ngoten lho. Dadi dahare mboten wajib, lek tekone wajib. Limatul arus nggih, tapi dahare panganan teng ngriku kan sunah. Lah mula Hasan Basri niku direka dadi jenang kurma sing ning piring masmu direka di dikek roti lagi didahar. Bapak memang sunah dahar ngoten lho.
Dadi lek cara sampean walimatu kok teko rono, walimah lek walimatul arusin wajib teko nggih lek mboten enten udhre sesuk wajib teko. Lah sedangkan dahar teng ngriku memang sunah mboten wajib. Nah, mboten wajib dahar itu kok dahar es napa dahar napa sunah lah. Ngoten. Ngoten. Bena sunatil walimati antarane sunai walimah bil akli kelawan dahar ngoten. Wajabri kol bidai lan bagusi atine wong kang ngundang, nyenengne atine wong sing ngundang. Wa izalatil mungkari lan nginangi mungkar. Wa izalatil mungkari lan ngilangi mungkar wa ta'limil ahkami lan mulang ing pira-pira hukum. Wa ta'limil ahkami lan mulang ing pira-pira hukum al fiqhiyati kang bangsa fikih ngoten. Al fiqhiyati kang bangsa fikih. Dadi wali hadzalan krana are iki jamaah bi fiqhi niku. Wali hadzalan krana are iki jamaah asghara iku bener nggih ya furaikodu ngoten nggih manane ya furaikodu niku ditasghir dadi macane ki Hasan niku ditasghir nggone hei kan ahli ibadah to ya hei furqat sing cilik ya ditasghir ngoten dadi macane ditasghir wali hadza Quran iki jamaah saghara maca tasghir sapa ngoten saghara maca tasghir sapa Hasan ismahu yang asmane Furqat. Nah, Bapak Furqat ahli ibadah kok, dia orang alim tapi ahli ibadah. Nah, ya adoh to lek dibanding orang alim, orang ahli ibadah kan adoh dibanding orang alim gitu. Nah, waliyadza Quran iki jamaah saghara maca tasghir, maca cilik, fuailun wazane kan fuailun, nggih. Enten katane wazane. Nggih, khuwaidimun ngoten niku, khatam sing cilik ngoten. Isma ing asmane Furqat fakola moko ngucap sapa Hasan ya furaikatu he furaikot. Nah. Ta'ridon krana meliringi. Ngoten. Ya furaikatu he furaikot ta'ridon krana meliringi. Bil ingkari kelawan ingkar. Nah. Bil ingkari kelawan ingkar. Nah. Gitu. Karepe angge Furqat kan yo mungkar to kemungkaran to nekani tengeriku kan sesuatu kemungkaran bape napa sape adae panganan kuwi diade karo piring sedaten teko emas kan mungkar to. Nah, tapi musuh Hasan Basri wong alim pinter direkayasa. Lah dhek ngrekayasa ku yo ana maksude ana tujuane. Jadi panganan sineng piring emas kemeng dipindah nek roti lagi didahar. Lah furekot moh de orang alim ahli ibadah tok dikira ngono kuwi kemungkaran. Lah akhirnya terus Hasan Basri niku ngangen kan mula fajama fikih diangen-angen. Diangen-angen ngeten. Baina sunati walimah. Lah sunah itu kan hukumnya sunah. Sedangkan makan di tempat walimah itu juga hukumnya juga sunah. Nah, baina sunatil walimati. Dadi nek akeh Jadi kiampe pun dahar dalam keadaan dalam walimah kemung sunah hukume. Nah siji kuwi tujuane. Ping lorone niku wajabri kol bidai nyenengne atine wong sing undang. Lek didahar kan sedake seneng. Jajal upamane nek daran akeh mboten didahar ya susah to. Berarti kak nyenengne atine wong sing ngundang to. Lah mula wong karo ahli fikih akan sebab direka. Memang satu alasannya sunah makan, memang sunah. Jadi daharin ku sunah kok orang ngunjuk orang ngombe berarti sampean gak entuk kesunatane berarti ana entuk ganjaran. Lah mulai terus Hasan Basri wong alim direka dikek roti lagi terus dipun dahar daharin iku sunah. Ping pindhone nyenengne atine wong sing ngundang. Lah mungkin kan pada acara tersebut kemungkinan karena wong sing ngundang ini wong sugih mungkin semua jenis makanan kan diadai karo piring emas kabeh to. Lah otomatis wong kuwi alim kabeh gak sampai direkayasa wong ahli ibadah kabeh sing diundang. Iku mungkin gak sampai gak ana sing dipangan to kan ngoten. Lah mun karo Hasan Basri direka. Lah direka dipindahno roti terus lagi tidak. Berarti kan juga kan gak langsung teko piring ki mang. Lah wong ahli ibadah gak ngerti hukum ngono kuwi. Ya dikira mungkar ngoten tok. Nah ya wis, karo Hasan Basri ya furaika tuh wong cilik. Lah berarti wong cilik kan wong kecil berarti ya ahli ibadah tok tapi gak ngerti hukum Islam gamane kan ngoten to. Lah padahal niate Hasan Basri kata siji sunah makan ping pindho nyenengne atine wong sing ngundang gitu. Lah terus nomor 3 napa niki?
Nomor 3 wa izalatul munkari. Lah dadi Hasan Basri mindah jenang teko ada piring emas memang kuwi niku termasuk cara bagine wong sing ngerti itu sudah menolak kemungkaran, ngoten gitu. Tapi lek mangane dari langsung teko piring ki berarti kan suatu kemungkaran. Lah piye kemungkaran iki supaya ilang? Lah ngoten gitu. Supaya ilang dipindahno nek roti. Lah ngoten lho. Tapi lek kon jikoe langsung ke piring ki mang otomatis itu ada suatu perbuatan mungkar, bape mboten angsal kan ngoten gitu. Nah, akhirnya terus baik jadi hukum mungkari. Jadi lek bagine wong sing paham, dadi mindhae Hasan Basri jenang toko piring emas dipindahne roti kuwi itu sudah termasuk nolak kemungkaran. Lah dipikir lek wong sing paham kan ngoten. Lah furekot iki ora ngerti hukum, gambar ahli ibadah tok gak ngerti lek. Lah niki tujuane ngoten. Terus napa malih tujuane niki? Wa ta'limul ahkami lah niki sing betul penting niki. Nah, wa ta'limul ahkami lan mulang pira-pira hukum al-fiqhiyati kang basa fikih. Lah oleh masalah hukum fikih boleh seperti itu Bu, boleh. Tapi ta'limul ahkami al-fiqhiyati memang hukum fikih ya seperti itu memang kan ngoten gitu. Hukum fikih seperti itu kan. Tentu oleh direkayasa itu Bu, boleh. Yang penting kan betul langsung kan ngoten kita tadi dan mendidik tentang hukum yang tentang hukum-hukum Islam sing basa fikih lan niku wa ta'limul ahkami al-fiqh berarti manfaatnya gede tenan gede niki gede Hasan Basri niki manfaatnya. Tapi selain kabeh pun niku gadah gadah beberapa tujuan sing apik sing nganggone. Lah berarti cara hukum fikih itu oleh sing mboten asal niku lek dari langsung teko piring emas nguji langsung ke piring emas iku mboten asal. Tapi lek dipindah niku berarti kan mboten langsung nganggone kok ngene adah ki manglen kok. Lah niki paedah ngoten niku. Lah mula teng mriki furekot sing ibadah diceluk ya furekot itu diceluk tasghir dicilik kecil gamane diperkecil. Alah mahal ibadah ngono kuwi to. Gamane kan ngono to. Nah, beda karo wong alim. Yang alim siji tujane niki wae kathah niku pun. Paedah ngoten niki wae. Dadi ta'ridun bil ingkari. Wasubatu taisuba al hadiyatu kang kaping 1 wal arbauna 40 iku alitirazu ngreksa. Anilabi saking dolanan almanhi kang dicegah. Anilabi saking dolanan almanhi kang dicegah kalkimari koyo dene totoan. Kalkimari koyo dene totoan wazimarotilan sumprit. Wazimarotilan sumprit wasifarotilan sulingan. Suling. Wal autarilan piro-piro gitar, autar gitar. Nah, wal autarilan piro-piro gitar. Fakimaru mongko utawi kimar bikasir kofi kan kasre kof iku bikasir kofi kan kasre kof wa utawi kimar iku mubalaghatu menang-menangan iku mubalaghatun menang-menangan iku mubalaghatun menang-menangan bi ahdil mali kelawan ngalap bondo jiko bondo mengambil harta fi anwa'il labi ing dalem pira-pira maceme dolanan ing dalem pira-pira maceme dolanan wa zimaratu utawi zimarah iya yo zimarah iku ataghoniyu lagun-lagun. Nah dadi disko lah iku ataghoniyu lagun-lagun joget-joget binahwil kosbi kelawan upamane empring nggih kosbi pring suling nggih suling biasanya kalau tekan dia teko pring gitu dan iki sing komboh kopring apa pokoke pring binal kosbi kelawan upamane pring ngoten suling biasanya kan kopring gitu wasifaratu utawi sifaroh iya yo sifaroh iku ataghoni lagun-lagun binahwi warokin nabati kelawan upamane godhonge cecukulan binahwi binahwi warokin nabati kelawan upamane godhonge cecukulan ngoten kelawan upamane godhonge cecukulan ngoten nggih kan kathah to biasane enten to nggih kaya
apa niku wis didamel gitar-gitar napa damel napa kan kena to kaya godhong apa kan kena to dikumpuli utawa dirangkai terus pundi ngoten terus damel permainan kan iso kan. Wal autaru utawi autar yo autar ngoten. Wal autaru utawi autar gitar ya yo autar iku khuyutun pira-pira kentheng. Iku khuyutun pira-pira kentheng utawa tali kayu. Iku khuyutun pira-pira kentheng fi audin ing dalem kentheng utawa tali ngoten nggih. Iku khuyutun pira-pira kentheng utawa tali fi audin ing dalem kayu. Nah, kaya gitar kan ngoten niku to kentheng sing di terus. Nah. Faqaulun nadimi maka utawi dawe nadim. Waziyi rupane waziyi nggih. Waziyi niku. Waziyi lafat waziyi iku bikasi za iklan kasreza watas ditilya ilan tasdidya waziyi ngoten watas ditilya tasdidya matufun iku diatofaken ala qoli ngatasi dawe nazim to aman rupane dawuh to aman wal muradu te perkara kang dikarepaken bi kelawan ziyi wal muradu te perkara kang dikarepaken bi kelawan ziyi iku alibasu penganggo wa qalu ta'ide nazim lahwan rupane dawa lahwan rupane dawa lahwan iku mangsubun dinasopaken matufun tur iku diatofaken aidon kalimalih ala qoli ngatasi dawa nazim to aman rupane lafat to aman wasubatu tai subah cawangan asaniatu kang kaping 3 pindho wal arbauna 40 iku atawasutu gawe mejono gawe tengah-tengah wal arbauna iku atawasutu gawe mejono gawe tengah-tengah fi nafaqati dalam nafaqah bena israfi dalam antaraning liwati pelanggaran wal iktari lan ngirit wal iktari lan ngirit. Nah, dadi niku is tawasud niku. Dadi nafaqah sing tawasud sing tengah-tengah ki berlebihan nggih mboten ngirit nggih mbok ngoten. Dadi tengah-tengah antara berlebihan dan ngirit niku. Lah israf itu jelas enggak boleh. Berlebihan napa men mboten oleh. Ngirit nggih mboten angsal. Israf niku nggih larangane agama, ngirit niku ya larangan agama sing mboten larang tengah-tengah antara keduanya niku. Dadi tawasud tengah-tengah khairu umuri ausatuha sebaik-baiknya sesuatu adalah tengah-tengah. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala wala taj'al lan aja ndadekaken sapa sira yadaka ing tangan sira maghlulatan kang dibelenggu ila unuki kamaring gulu sira. Nah, ila unuki kamaring gulu sira wala tabsudha lan aja beber sapa sira ing yat wala tabsud halan aja beber sapa sira ing yat kula basti kelawan beber kang sampurna wala tabsud halan aja beber sapa sira ing yat fil infaqi ing dalem infak. Kula basti nggih wala tabsud halan aja beber sapa sira ing yat kula basti kelawan beber kang sampurna fatak uda moko dadi sapa sira dadi iku maluman wong kang winada mahsuron hale tuna fatak uda moko dadi sapa sira iku maluman wong kang winada mahsuron hale tuna ailat tuna utawa kapegot masuk kali tuna utawa kapegot ailat tumsik tegese aja ngeker sapa sira ngeker ki nahan ailat tumsik tegese aja ngeker sapa sira yadaka ing tangan sira ane ing faki saking nanjakaken bondo kulal imsaki kelawan ngeker kang sampurna
Riyen nggih. Yen. Nggih. Ani infaki saking ajakan bodho kula imsaki kelaman ngeker kang sampurna wala tafsud halan aja beber sapa sira ing yat. Kula imsaki kelawan sekabehane ngeker kang sampurna ngoten lho. Kelawan sekabehane ngeker kang sampurna. Utawa nggih. Nggih, kelawan sekabehane ngeker kang sampurna. Wala tafsudalan aja beber sapa sira yat fil infaq kula basti kelawan sekabehane beber. Nggih. Lan sekabehane beber. Fatasiru mongko sebabe dadi sapa sira. Fatasiru mongko sebabe dadi sapa sira iku madzmuman wong kang diwada. Minal khalqi saking makhluk wal khaliqi lan zat kang dadiaken makhluk. Wal khaliqi lan zat kang dadiaken makhluk. Nggih. Nggih. Dadi berlebihan. Dadi kula imsak niku ngirit nemen utawa dintekne. Dadi ngirit utawa dintekne sisan kelabasti. Niku ya israf niku. Dadi israf niku ya larangane agama, ngirit niku ya larang agama, ngoten. Diwada fatasiru mongko dadi sapa sira iku madmuman wong kang diwada minal khalqi saking makhluk wal khaliqi lan zat kang dadiaken makhluk. In amsaktaha ngoten. In amsaktaha lamun ngeker sapa sira ing yat. In amsaktaha lamun ngeker sapa sira ing yat kula imsaki kelan sekabehane ngeker. Nggih, dadi ngirit tenanan wis gak ditokne blas gamane. Kelan sekabehane ngeker nadiman. In amsak tahalamun ngaker sapa sira iyat wala imsaki kelan sekabehane ngeker sampurna nadiman. Nadiman tur wong kang getun. In basataha nadiman tur wong kang getun. In basataha lamun beber sapa sira ing iyat. In basata lamun beber sapa sira ing yat kula basti kelan sekabehane beber. Wa mungkotian lan wong kang kapegot sapa bikasira. Wa mungkotian wong kang kapegot sapa bikasira la syai'a ora ana suwi-wiji iku mujud indaka endel sanding sira. La syai'a ora ana suwi-wiji iku mujud indaka endel sanding sira. Wa qala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala wala tubadzir tabdzira. Wala tubadziran ojo mubadziraken sapa sira kabeh sapa sira. Wala tubadziran ojo mubadziraken sapa sira tabdziron kelawan mubadziraken temenan. Kelawan mubadziraken temenan. Bil infaqi tegese kelawan nginfakaken to nanjakaken bondo. Tegese kelawan nanjakaken bondo bil fil maksiat dil maksiat. Innal mubadzirina temestune wong kang niat-niataken bondo kabeh. Innal mubadzirina temestune wong kang niat-niataken bondo kabeh. Innal mubadzirina temestune wong kang niat-niataken bondo kabeh iku kanu ana sapa mubadzirin. Iku kanu ana sapa mubadzirin ana iku ikhwana syayatini. Pira-pira punokawane pira-pira setan. Iku ikhwana syayatini pira-pira punokawane pira-pira setan. Pira-pira punokawane pira-pira setan. Ai amsalahum tegese iku pira-pira sepadane sayatin. Nah, tegese iku pira-pira sepadane sayatin. Nah, amsal fish syaraati nggih ing dalem olone fish sari nggih fish syararati ing dalem olone indal oloni fi syararati indal oloni wa qolan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma khoba ora bakal tuna sapa man wong istahara kang ampri bagus sapa man ma khoba ora bakal tuna sapa man wong istahara kang ampri bagus sapa man
wala nadimalan ora getun sapa man wong istasyara kang gelem musyawarah sapa man, wala nadimalan ora getun ora menyesal sapa man wong istasyara kang gelem musyawarah sapa man, wala iftaqara lan ora melarat, wala iftaqara lan ora melarat sapa man wong, wala iftaqara lan ora melarat ora fakir sapa man wong iktasoda kang gawe mejono sapa man, iktasoda kang gawe mejono sapa man, mejono to sedengan, wala iftaqara ora melarat sapa man wong iktasoda kang gawe mejono to gawe sedengan sapa man, ai tawassat ai tawasato tegese gawe utawa ngalap sederhana sapa man, ai tawasato tegese ngalakoni sederhana sapa man, ngoten tawasato tegese ngalakoni sederhana atau tengah-tengah sapa man, tawasato mboten tawasud. Lek tawasud niku masdar mengke, lek tawasat niku isim fi'il madi ngoten, teko fi'il sulasi mazid tafa'ala wazane ngoten, tawasato tafa'ala. Lek diwaca tawasud niku mengke dadi masdar nggih mboten enten domire to ngoten. Dadi ngoten, dadi leh ngarepati kadang ngoten niku. Tawasato tegese nglakoni sederhana sapa man. Lek tawasud masdar tafaulan tawasuton ngoten. Bil infaqi kelawan nanjakaken bondo. Bil infaqi kelawan nanjakaken bondo kala ngendika sapa nadim mugi nadim. Utruk ninggalo sapa sira. Wa amsik lan ngekero sapa sira, ngekernahan. Utruk ninggalo sapa sira wa amsik lan ngekero sapa sira. Kulahilin ing saben-saben utawa ing sekabehane unek-unek ala. Nah, kulahilin ing sekabehane unek-unek ala. Nah. Ghillal lil ladzina amanu nek enten ta Al-Qur'an ghillal lil ladzina amanu ngoten. Kulahilin ing sekabehane unek-unek ala. Wal hasad lan drengki. Wal hasad lan drengki nggih. Harim mulyakno sapa sira nggih. Harim mulyakno sapa sira liirdil muslimina maring awake pira-pira wong Islam. Asal manane niku sifat prawira nggih. Liirdil muslimina maring awake pira-pira wong Islam, asale sifat prawirane wong Islam. Lek gelem ngoten fataslimu mongko dadi slamet sapa sira. Ngoten. Fataslimu mongko dadi slamet sapa sira. Zakara nutur sapa nadim fi adzal baiti indal miklabet subataini ing cawangan loro. Fayuqalu mongko dingendikaken apa alanas kimima ing atase runtute dawuh. Apa alnas kimam ing atase runtute dawuh wa subatut subah asali 1 kang kaping 3 wal arbaun 40 iku tarkul gili tinggal ngunek-ngunek ala. Nah, buruk sangka nggih ngunek-ngunek ala nggih. Tinggal ngunek-ngunek ala wal khasadilan drengki. Nah, wal hasadilan drengki. Fal gilu mongko utawi gilu ngunek-ngunek ala. Bikasir goin kan kasure goin. Fal gilu mongko utawi gilu bikasir goin kan kasure goin iku al hikdu ngoten nggih. Ngoten. Iku al hikdu ngunek-ngunek ala. Wa tahidu iku samratul ghadabi buah bendu. Nah, bendu berarti ka seneng, sengit murka. Wa tahidu iku samratul ghadabi buah bendu. Wa mahalu kuwatil ghadabi utawi panggonane kuwate utawa rusane bendu. Ngoten. Wa mahalu kuwatil ghadabi utawi panggonane rusane utawa kuwate bendu iku alqalbu ati. Iku alqalbu ati. Wa maknahu temanane ghadab iku gholayanu damil qalbi. Wa maknahu temanane ghadab iku gholayanu damil qalbi
Umepe. Nah. Bola baline getih ati. Nggih. Iku ghalayanu damil qalbi umepe. Umup apa? Umup mendidih. Mendidihnya berulang-ulangnya darahnya hati. Nah, mendidihnya berulang-ulangnya darah hati. Dadi munclak-munclak cara banyu wis munclak-munclak ngoten gitu. Nah, ngoten. Mula berulang-ulange teng mriki umupe bola baline getih ati. Dadi munclak cara wis munclak-munclak cara panas munclak-munclak wis gitu. Nah, wis sulit dikendalikan ya. Dadi munclak-munclak. Litolabil intiqami ngoten. Litolabil intiqami krana nuprih natrapi. Litolabil intiqami krana nuprih natrapi. Mula biasane wong niku lek wis kadung munclak-munclak ngono niku sulit dikendalikan nggih, sulit mengendalikan. Nggih, sulit mengandalkan. Nggih. Itu ngoten niku. Dadi hilu. Wis kadung panas atine wis sulit mengendalikan. Krana nuprih natrapi nggih. Wa manakhidi uta maknane khidi iku ayal zaman yen to netepaken sapa wong. Uta maknane khidi iku ayal zaman yen to netepaken sapa wong kalbau ing atine wong. Istisqalahu ngoten. Kalbau ing atine wong istisqalahu ing istisqal ing oleh milang-milang abote kolbu ngoten. Istisqalahu ing milang-milang abote kolbu ngoten. Iku alzame to netepi sapa kolbu atine wong istisqalahu ing milang-milang ing oleh milang-milang abote kolbu. Wa bughdahu lan murkane utawa muring-muringi kolbu lan muring-muringi kolbu. Dadi hikdi manane ngoten niku wau. Dadi manane hitu ngunek-unek Allah niku teng mriki dipunceraken wong sing wis atine kuwi sudah berat sekali nggih. Wis dadi wis atine wis apa nggih? Atine kuwi wis pokoke rumasa kebebanan barang sing wabot tur jek dicampur karo murka gitu. Nah, cara sakniki niku gampane sudah panas nggih disiram dengan air panas. Ya wis nemen gitu ngoten gitu. Nah, wis gampane wis muring-muringe wis nemen malah diobor-obori malah tambah munclak-munclak. Nah, dadi khidui ngoten niku gitu. Dadi khidui ngoten niku. Dadi pengertian gitu ngoten. Wis panas malah dipanas. Panas tundang. Wis ate puar di tundang wis tayang itu menang-menang. Lah kan tambah panas dalem niku. Ya berarti ngoten wis kobong disiram dengan bensin sisa malah tambahan dadi. Khidui ngoten niku tambahan dadi ngoten gitu. Khidui ngoten niku. Jadi alia zaman kolbo itu wis atin abet tur dibarengi karo murka sisan wis. Niki wis masyaallah wis naudzubillah. Nah, niku ngoten niku tinggalan ngoten lho, tinggal utruk kan ngoten gitu tinggalan ngoten. Wa yadumalan yen to langgeng apa dalika mungkon-mungkono istisqal. Wah, iku wis langgeng. Gitu je ngoten niku. Wa yadumalan yen to langgeng apa dalika mungkon-mungkono istisqal. Wis angel tutules ngono wis angel tuturan angel wis gitu wis. Angel. Nggih. Angel wisan wis. Masyaallah naudzubillah. Wayab kolan tetep apa zalik ngoten. Wayab kolan tetep apa zalik. Yes. Kala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al mukminu utawi wong mukmin iku laisa ora ana sapa mukmin. Ora neku bihukudin kelawan wong kang akeh oleh unek-unek. Wales iku bihukudin kelawan wong kang akeh oleh unek-unek ala. Nggih. Dadi nggih ati lek elek sing ngoten kuwi sapa wis elek pokoke elek pokoke sing dipikir elek barang elek tok kamning gitu. Nggih elek tok wis unek-uneke elek dadi wis dadi atine wis gitu. Wis elek tok isine pokoke wis.
bigudin kelawan kang akeh oleh unek-unek ala. Suma hadul hasadi mongko nuli utawi batese drengki. Suma hadul hasadi mongko nuli utawi batese drengki iku karo hatu nikmati sengit nikmat ngoten. Iku karo hatu nikmati sengit nikmat mongko nuli utawi batese drengki iku karo hatu nikmati sengit nikmat wa khubbi zawali halan demen ilange nikmat kan wa khubbi zawalian demen ilange nikmat anil mun'imi mboten mun'imi berarti nah enten alihine anil mun'ami ngoten mawon nah nggih isim damel isim maf'ul lek mun'im isim fa'il dadi wong sing paring nikmat, lek mun'am orang yang dikasih nikmat ngoten. Anil mun'ami saking wong kang diwehi, saking wong kang diparingi nikmat sapa alaihi al ngoten. Anil mun'ami saking wong kang diparingi nikmat sapa alaihi al. Dadi ngoten. Kaya muda'aleh lek ngoten nika nggih to. Enten mudai, enten muda'a, enten mudai, enten muda'aleh, enten muda'abeh lek ngoten nika. Anil mun'ami saking wong kang diparingi nikmat sapa alaihi al ngoten nggih. Wa utawi hasad iku minnata ijil hikdi. Wah. Setengah saking utawa pira-pira buahe drengki. Wa te hasad drengki iku minnata ijil hikdi setengah saking pira-pira buahe natijah, buahe drengki. Nah, buah woe. Wal hikdu te hikdu iku minata ijil ghadabi saking buahe utawa cukulane utawa saking timbule ngoten saged iku minata ijil ghadabi saking cukule utawa cukel saking bendu iku minata ijil ghadabi cukul saking bendu ngoten nggih saged timbul saking bendu ngoten nggih ngoten lek drengki niku hasil dari drengki hikdu unek-unek ala nggih lek unek-unek ala kuwi hasil dari serengen ngoten nggih. Dadi wawa utawi nikmat iku hasad nggih iku minata jil hikdi lek drengki kuwi buah dari teko dreng unek-unek ala lan unek-unek ala kuwi buah dari bendu ngoten. Fal khasadu mongko utawi drengki iku far'ul far'i ngoten. Pang-pangane pang ngoten. Wal fal khasadu mongko te khasad iku far'ul far'i pang-pangane pang. Iku far'ul far'i pang-pangane pang wal ghadab te ghadab iku asul asli pokoke pokok. Nah, berarti cek napa nggih? Cek kuat ghadab. Nah, lek ghadab niku kan pokoke pokok, lek pang kan wis ngepang ibarat wit lek ghadab niku ya oyote nggih. Oyote wit mengko dene ghadab, tapi lek wis pang-pang, wis cawang-cawang teng dhuwur niku jenenge niku termasuk hasad ngoten. Dadi cek dhuwur ghadab berarti ngoten. Nah, cek dhuwur ghadab. Kala dawuh sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Lata hasadu ojo podo drengki-drengkian sapa sira kabeh. Lata hasadu ojo podo drengki-drengkian sapa sira kabeh walatana jasulan ojo podo banjet-banjetan sapa sira kabeh. Walatana jasulan ojo podo banjet-banjetan sapa sira kabeh. Walatabarodulan ojo podo sengit-sengitan sapa sira kabeh. Lan aja padha sengit-sengitan sapa sira kabeh wala tadabaru lan aja padha ungkur-ungkuran sapa sira kabeh berpaling-paling gitu gak rukun wala tadabaru aja padha ungkur-ungkuran sapa sira kabeh wala yabiulan ora adol sapa ba'dukum setengah sira kabeh ala bai ibadin ing atase dodolane setengah wala yabiulan ora adol sapa ba'dukum setengah sira kabeh ala bai ibadin ngatasi dodolane setengah kang meneh wa kunulan ana sapa sira kabeh wa kunulan ana sapa sira kabeh ibadallahi pira-pira kawulane Allah ibadallahi pira-pira kawulane Allah iku ikhwanan pira-pira sedulur al muslimu utawi wong muslim iku akhir muslimi sedulure wong muslim wal mana utawi maknane hadis
wal manau temanane hadis iku latatamannau ngoten iku latatamannau aja padha ngarep-ngarep sapa sira kabeh iku latatamannau aja padha ngarep-ngarep sapa sira kabeh zawalan nikmati ing ilange nikmat zawalatin nikmati ing ilange nikmat ane ghairi saking wong liya wala tazidu lan aja padha napa ngundhakaken sapa sira kabeh wala tazidu lan aja padha ngundhakaken sapa sira kabeh nambahi to ngundhakaken lan aja padha ngundhakaken to nambahi sapa sira kabeh fi samanil babi ing dalem regane perkara kang didol fi samanil mabi ing dalem regane perkara kang didol lali rugbatin ora krana ngarepaken tuku riyen fi samanil mabi ing dalem regane perkara kang didol lali ruhbatin ora krana demen lali ruhbatin ora krana demen fi syira'i dalem tuku mabek lali ruhbatin ora krana demen fi syira'i dalem tuku mabek bal litaguru balik krana mbujuk sapa sira kabeh bal litaguru balik krana mbujuk sapa sira kabeh ghairakum ing liya sira kabeh balita guru balik krono bujuk areng bujuk sapa sira kabeh ghairukum ing liya sira kabeh walaya bughut lan aja bendon-bendonan walaya bughut lan aja bendon-bendonan sapa bakdukum setengah sira kabeh bakdon ing setengah kang weneh walayurid lan aja mengo walayurid aja mengo berpaling sapa bakdukum setengah sira kabeh an bakdin saking setengah kang weneh karohatan krono sengit lahu maring bakdin karohatan krono sengit lahu maring bakdin ngarepe kowe walayakul lan aja ngucap sapa bakdukum setengah sira kabeh limus tari silatin li mustari syiatin nggih mustari wong sing tuku silah niku bondo li mustari silatin maring wong kang ngarepaken tuku bondo li mustari silatin maring wong kang ngarepaken tuku bondo fi zamani khiyari dalam zamane permilih dalam zamane permilih ngucapen niki ihsa lafat ihsa ifsah kok ifsah lafat ifsah murungno sapa sira manane utawa ngrusak murungno gak sida berarti ifsah murungno sapa sira hadzal bai'a ing ikilah akad adol ngerti ngoten hadzal bai'a ing ikilah akad adol wa ana utawi ingsun iku abiuka adol sapa ingsun ing sira iku abiuka adol sapa ingsun ing sira mislahu ngoten wana utawi ingsun iku abiuka adol sapa ingsun ing sira mislahu ing padane hadal ba tak tuku biar khoso kelawan rega kang mulih murah biar khoso kelawan rega kang luwih murah ming samani katimbang regane ngoten ming samani katimbang regane mabek ngoten kelawan regane katimbang regane mabek au ajwada utawa bagus minhu katimbang mabek au ajwada utawa bagus minhu katimbang mabek disamani kelawan regane mabek kelawan regane mabek wa ta'atu lan padha aweya sapa sira kabeh wa ta'atu lan padha aweya sapa sira kabeh ibadallahi pira-pira kawulane Allah ma ing perkara tasiruna kang dadi sapa sira kabeh bi kelawan ma ya ibadallahi pira-pira kawulane Allah ma ing perkara tasiruna kang dadi sapa sira kabeh bi sebab ma kanakum kaya-kaya temen satune sira kabeh kanakum kaya-kaya temen satune sira kabeh iku auladara julin pira-pira anake wong lanang iku auladara julin pira-pira anake wong lanang wahidin kang siji
Kama anakum kaya oleh temen setune sira kabeh. Kama anakum kaya oleh temen setune sira kabeh iku ibadur rabbin pira-pira kawulane pangeran. Iku ibadur rabbin pira-pira kawulane pangeran wahidin kang siji. Wahidin kang siji. Faina muslimah mongko temen setune wong Islam. Iku akhul muslimi sedulure wong muslim kang weneh fidine dalam dalam agama fidine dalam agama wa an khasabni ali najinato saking Hasan bin Ali najinato saking Hasan bin Ali an Rasulillah saking utusane Allah sallallahu alaihi wasallam al ghilu utawi unek-unek Allah al ghilu utawi unek-unek Allah wal hasadulan drengki iku yakulane nglebur apa karone ghilu lan hasad iku yakulane nglebur apa karone ghilun hasad nglebur yal al hasanati ing pira-pira kebagusan al hasanati ing pira-pira kebagusan kama takulu kaya eleng nglebur kama takulu kaya oleh nglebur apa anaru geni al khatoba ing kayu garing kama takulu kaya oleh nglebur apa anaru geni al khatoba ing kayu garing. Khukiya al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi fil walidayya walil mu'minin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.